Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Selamat pagi pemirsa. Mari kita sarapan. Iki sego ndek sore iki ijek. Tak ning nggone kulkas. Terus tak goreng karo sego jagung dikei make seadah. Mari kita sarapan. Iki mau mek kelandingan ning nggone makni. Apa tak nggo lalap mek semangka pemirsa dikei make. Iki beresane kan? Bu, masaknya kurang dimasak. Masakannya kurang dimasak? Kurang digoreng? Berarti kurang uletan, ngentok? Ulet sik. Kita kayak kelandingan guys, lalap guys. Terus hari ini senengannya sego apa goreng. Angger bengi iki tuku sego goreng nggone pasar. Ini kae tuku rong buntel ya. 20.000. 22.000 dipangan dhewe. Bae dikek sitok emo wis bar mangan. Iya dikek dhuwit bae. Delah tuku dintekno dhewe bengi dipangan neh sak buntel. Sore sak buntel. Enak, pengen duwe iki ora? Buka, Landing. buka. Itu ya. Iki kelandingan malah. Tuwik-tuwik ki mang. Di oseng-oseng ini mbek teri yo imuk dibothok enak. Waduh, ketularan peri pemirsa. Iki mbek Isma lagi cemut-cemute dadi cuma gak masak mau goreng sego. Sirahe kudu cekot-cekot, pilek, umbelen, gebres-gebres ki sesuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita review. Oh, berarti udah ngombe obat. Apa semangka guys? Enak. Sarapan sik, ngombe obat sik. Mari. Tapi ngombe es neh. Ojo watuk neh. Enak pemirsa. Juga lagi nular, nemplek. Oh tak ngeroki Mbak Geni ya, Be. Mumpung urung kaset. Madu prene mang, madu prono. Alhamdulillah. Isu apa. Jadi balik. Bisa tak goreng. Wis dicipi. Bu. Kurang asin sih. Wis iki sedengan. Campur sego jagung enak. Mak tak kayak imut. Sarapan. Enak. Mayu dikei sego Mbak sapa? Murah rewange. Aswalan sapa iki? Om Denny. Mbak cara apa? Sego kuning. Kayak budal tenan.
nasi lanang. Apa saiki aku ngendi? Bar iki tak pokok sirahku adus. Enggak cemut-cemut, guys. Ini rasanya enak. Belen. Habis mangkok. Piye? Nek nang ndang obat. Sirupe dipuk. Nek tuku yo 10.000 11.000 guys, mending goreng dhewe. Tapi nek goreng dhewe rasanya gak seenak tuku. Nek tuku kuwi dikek blogan, dikek saus, dikek kecap, dikek mbah apa. Jare mambu dhuwit. Piye, Pak? Rasane? Enak. Kowe aja mana saya kayak mari, aja bawangan. Beduk-beduk awakmu. Iteng lho. Mana saya? Lanteng beduk ki sawangan. Sawangan ki nek sore. Ketusan. Kucing turu ya. Kan mangan. Entekno. Dek iki senengane dolan iki. Hmm? Si bapak iki. Lah. Tapi cukup hobi. Ngoceng kacang. Yo aja tak kek nang kulkas, guys. Dinget kok nek eman-eman. Masa saiki sak mangkok yo gak entek. Nih, Cakar keren. nanti butuh ayo. Kucingnya mbok ganggu ae, ora dicakar. Tak boleh. Oke, minyak tawon. Wis tak kaya kok. Yang habis no. Duitnya 3.000. 3.000 ya, guys. Tambah 1.000. Terus tambah neh Piro? 1.000. Jadi Jadi 5.000. 5.000. Gorengnya pengen tak review nih pengen mana? Awen. Goreng ini ada segoni. Mbok entekno apa ora? Masak gambyuk mang. Iki nek anu pete Cina, guys. Landingan, lantoro. Peri. Sibuk nama lu anu tak review nih. Buku ini dah. Nah, ada sebuah pun lho. Ini pinter. Udah dolan, nang lepet dolan. Nang. Gage tok. Apa itu? Aku tak jebuk dhewe ngongkon kowe angel. Kowe ndang entekno wis mbok entekno pura tak bilang yo. Mah, Karek sakmene. Suara. Tadi. Goreng enak iki nek anget-anget. Langsung di makan. Mbok entekno apa ora? Iya wis wareg. Gulane bate. Nah, kepe ngombe nitik beri obat, berarti cek ya pemirsa. Semuanya ngombe esnya jadi batuk. Untuk konggone Mbak Murah, rewange Mbak Deni jajan mbah acara apa ya? Gak ngerti aku.
Soalnya Mbak Isma pas masak minggu ini kemarin juga di Peri. Jadi acara apa ulang tahun Mbak? Nera anu nih anaknya, Ada apa? Oh, nasi kuning, terus sosis pemirsa, terus telur, mie, kering. Paling kentangnya anaknya. Tak tulang ya. Minum obat dulu, ayo kita sarapan sego goreng. Jadi mau tak review kok ya guys. Parek kita minum obat di Peri. Soalnya cek watuk. Liake ra iso metu ngombe obat. Duduk sih bagus. Airnya dipegang. Minum sirupnya iki sirup kutak kapengan. Gak ceket. Kalau sing ning gone kuwi. Kuwi lho. Ning gelas banyune. Duduk sing apik to. Banyune yo ijo ngene. Ora kuwi gelas e. Cekeli to. Oke. Aduh, kok ngombe obat ora tegake. Oke opo? Bismillahirrahman. Iki lho, kok malah ngombe banyu. Jadi ombe iki obat kok banyune. Ayo cepetan kutak. Kok aku gak iso sabar guys aku saiki. Kok ngombe obat ngono. Lara sambate ngawur-lara, ngethek kae akeh mari sedilok kan wis kudu sing sowangan, sing mancing, sing dolan. Rasasan nang omah kon turu ngono mo. Awan. Iki lho jek akeh obat iki. Astagfirullah. Astagfirullah. Diombene obat kok astagfirullah. Yang makane aja ngombe es krim, ngombe es teh. Lagi mari. Lah obatnya akeh mang. Yo obat watuk sorone obat riak, obat ngeluh, obat mari-mari. Ini kok. Terus guys. Bentar. Berarti ini gede. Ini dicekeli gelasnya ngular soalnya Mbak Isma sing nutu nek Mbak Isma ki ya pengen ndang ngombe obat bar iki kan udah sarapan ki mang Ora iku goblok. Gigi. cekeli Haga. iku gelasnya cekeli ya Allah. Ini yang pahit soalnya gerusan guys. Yang sirup, ayo cepet. Udah gelap, mau icipi ya pahit. Bismillah. Ini sing putih, si ijek. Dadane ijek sesek ora ambekane. Ambekane ijek sesek ora. Ndredeg ora. Heeh. Ya diombe kabeh. Nek wis gak ndredeg ambekane gak sesek, gak oleh diminum guys. Sing kanggo sesek. Iki anjuran kok dokter kudune jarine apa? Dintekno obate nek meskipun wis aku kurang paham. Enek sing kuning, enek sing putih, enek sing hijau. Obat iki macam-macam. Biasane nek umur jek nganu iku dikeki langsung gerusan kok kono pemirsa. Peri lagi iki dikeki kapsul soalnya umurnya wis tambah usia tambah dewasa, wis gede maksudnya wis masuk SD dadi dikeki obat sing kapsul kon gerus dhewe. Biasane untuk gerusan kok kono. Ayo cepet. Bosan. Duh, ngombe obat kok bosen. Pengen mari kok ora, lha kowe dolen ae ta. Ora oleh ngombe es dhisik kok. Ayo cepet. Ngombe es krim ae. Ayo. Akhirnya watuk neng jek pisan obat iki 5 tinggal satu lagi warna pink
Obatnya pink, abang, kuning, hijau kayak pelangi. Tapi di peri kuwi sementing wis mambu terus kesmas Mambu kapuan, mambu dhuwit. Nek wis mambu dhuwit piye? Waras. Waras ya. Rambut kayak 100.000 waras aku. Rambut kayak 100. Ya cepet. Oke. Ayo cepet karek wis iki pink, karek sing terakhir iki nggo sesek. Ayo cepet. Agak susut nih. Alah bekane jek ngik-ngik, ayo cepet. Kowe iki awur kucing ayo cepetan. Degage, bar iki apa tak tutup konten. Jugrek. Kok gak oleh dolan lho. Wis, bus. Shh. Ayo degage ta. Ya masih. Ya sing sabar, Bu. Iki wis sabar, kowe iki angel Ora pae tak bobote. Lah yo, ngomong pae sapa pus. Astaga. Rasakno kucing melok. Iwut. Bapak. Enggak ketika mangan iki kucing. Shh. Ripote duga-duga guys. Jan sing Dolanan iki lho Dek. Nah, ono. Coba. Duga-duga. Jualan aku yo. Yes, ngono pemirsa. Wis selesai kontennya Mbak Isma ya iki mau sarapan plus ngombe obat, ngombe ini Dek Peri iki dimakem kawan Dek ya, wong garing ae. Terima kasih Mbak Mora ya muga rezeki tambah lancar. Kalian nyambut gawe wis ngono ae. Mbak Isma, Mbak Dek Peri pamit ya pemirsa, bedang wis nyuci, wis nyapu, wis ngepel, wis apa-apa karek adus, engko tak pok-pok sirahku, berarti ngombe obat. Menawa enteng pemirsa. Sirahnya kudu mumut-mumut. Sarapannya sego goreng jagung. Wis ngono Mbak Isma pamit ya, sepurane sing akeh nek klira-klirune Mbak Isma. Terima kasih wis selalu. Kowe gak mandi sik? Pak. Wis rawo gosok gigi. Ya wis engko wae, atus engko lah jek anyep kok, jek esuk engko nganggo banyu anget. Jane adus sik lagak dolan. Banyu anget ke dipok-pok-pok godhog banyu apa pemirsa. Apa gawe wedang jahe sere anget-anget tak enak. Wis ngono nek klera-klerune Mbak Isma sepurane sing akeh pemirsa wis selalu support kami, wis selalu dukung kami, wis selalu tonton konten-konten terbaru kami, wis matur nuwun bolak-balik. Isone mak ndokakno kabeh muga diparingi sehat panjang umur seger waras berkah barokah lancar sakabehane. Nyambut gawe lancar wis ngono pemirsa dongane Mbak Isma pamit becik titik ana ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.